Kasihan ingkang kemawon daya daya cinta dan sasar pangan karena dewi
niki sampun nggih. Nggih mereka swinawale katur kunjuk dumateng jayane para pandemen lan bangsa samudaripun. Ingkang sampun pikantuk dihormat sampur menika dalam acara musik dalu nggih. Badhe teng pundi niki? Nggih, menika Mbah Lasno dumateng jayane para tamu kami jajaran dan pelosok Tegal Pacitan. Ingkang menika kalanipun badhe ngersakaken kondur. Menika namung saged ngaturaken wilujeng kondur. Matur sembah sanget rawuhipun lan mugi donga pangestunipun mugi saged kaijabah dening Gusti ingkang Ngambrugang Jagat Raya. Hajat kagem lar dalu menika dening panjenenganipun Raka Mas Kapit Rasa Bayu Rinda menika saged berkah lan barokah jumbuh kaginayung. Oh, nggih wakil niki mawon. Wakil putrane jenengan mawon. Wakil putrane. Nggih nika. Nggih. Boten apa wakil. Ya kaya presiden wakil. Nggih, siap. Nggih. Nggih, katuraken silakan kata-kata saya pesta musik campursari ingkang kasubiyo kalian Sari Bumi Audio Production. Ugi sembah nuwun dening panjenenganipun Anton Art Musik ingkang dados dokumentasi wonten wekdal dalu menika. Matur sembah nuwun sanget mobil ingkang mirsani saking dalem ugi lujeng dalu dalam aturaken wilujeng lelenggahan kanthi marga-marga penggalih mugi paklipur ingkang dalem aturaken saking Repista Campursari nuju pranay penggal panjenengan sedaya. Katuraken sumangga kamastiti.
Oke, mereka matur sebaduan diperendahkan kantor kunjung Tubaten Jaya di para pandangan untuk sesampun haripun. Ikan kalanipun menika tasik sekecok edipun lenggahan. Niki tasik napa sampun telas ingkang badhe ngersakaken beksa. Tasik Mas nggih. Dobel lagi. Sing putri ngersakaken tayub menawa mboten. Mumpung pinanggih kalian kata-kata sangira pista dalu mriku. Mboten. Nggih. Pripun Mas Randy? Kalau tarik karo Mbak Yudia kali Mbak. Nah, gunyawer tok. Nggih. Mel tayub gunyawer tok. Siap. Nggih. Pripun sing putri badhe tayub malih mboten? Mboten nggih. Nggih, matur sebaduan. Nggih. Sing kakung tasik napa sampun telas? Alhamdulillah. Ngaten nggih. Pramila menika sampuripun dalem maturaken katur kunjuk panjenengan mbok bilih pandemenangan beksa menika tasih kathah niki cacah angka 6 sampuripun ingkang kawula aturaken katur kunjuk panjenengan sedaya. Iya, saya tulisannya saya logone wae. Iya. Aku jaluk nomornya rek kena tak transferin. Ojo koyo ngono. Ora ketang kayu biasa didol, Pak.
matur kunjung dumateng Jaya Moro ingkang sampun dikandung bener sampun kasuwun ingkang kemawon Jaya Jaya dikandung sasar panganggahan jalan turut ing sarjana bangsa
Lali seneni lek tenggo.